penak dhewe. Oh. Bangsa tumpak-tumpakan iki, Mas. Nggih. Numpak sepur. Penak numpak bendi. Terus saya pikir luwe penak numpak tebok U ya. Wulan sukane U. Prau. Nah, saniki bar niki O. Masa Bar U O. Apa O? Oh, ngrepek ya kowe. Nah. lali. Nangel. Wae utuk kuwi iki duduk puluh megatro. Heeh. Iya bener lho. Luweh penak numpak sapi. Pertama apa? Sepur, bendi, perahu sapi. Sing kari dhewe numpak U. Tebok O. Penak dhewe numpak andong. Jane aku marep muni uwong ngono ya ora penak. Ya ora apa-apa, ya padha onge. Nggih. Goleki sing kaya ngapa wong nyatane ketekan setyane angger gandro wakasane malah bangun tresno. Nduk Raisa turut mong atine tak sawang-sawang Raisa itu kaya Niken Salindri KW. Nah. Mboten. Mboten piye to? Piye? Sak anu lho, sak gembel-gembele bareng iki mepot. Rina wengi dadi ati.
apa